Umpama kamu besok tidak diberi upah oleh bapaknya itu, mau nggak? Mau saja. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Tapi ya? Tadi ada telur di situ enak sekali. Saya mau itu lagi. Sing banter-banter kari iki sing rada iki, wah bocah nek kaya ngene nggih. Halo. Yuli. Halo. Naminipun jangkep sinten, Wok? Dwi Yuliana. Apa? Dwi Yuliana. Oh, Dwi Yuliana. Wis kulino rene kaya Mbak Putri? Mboten. Sampun pernah ten Tayu. Nggih, pokoke cerak mriki. Oh, cerak kene, pokoke ya sak-sake lah, pokoke sekitar kene. Heeh. Ya diterke bapakmu? Nggih. Oh, alah. Pakmu jane apa njaluk diantemi apa piye? Ampun, ya Allah. Oh iki ngawur ae kok dibantu kok malah ngantemi. Tekan kene bareng kok ya ngepit mung perkara ngetutke anak lho. Nek ora apa-apa kok, wis tenang wae, aman malahan ya. Nggih. Wis. Karo bapak ya sayang lho karo bapak. Sayang banget. Nah, ngeterke kowe. Bensinnya ya mbok ijoli. Mboten. Jangan begitu karo wong tua ya. Nggih. Nembang apa? Nggih. Sing pelok mawon nggih. Oh, senengane kok pelok to cah iki. Ya. Apa? Senemian ning Tawang nggih mawon. Oh. Bocah rek kaya ngono. Monggo saking Mas Muhammad Johan Doyo. Ugi saking Pak Narto Yahyu kula wau ugi saking Pak Yoto lan kanca-kanca. Nggih, monggo. Apik tenan. Iki sing latih ya bapakmu, Mbok. Nggih. Hah? Nggih. Oh, bapakmu ki dalang. Sanes. Yoga. Sanes. Lho. Cinta seni, tapi mboten pripun nggih. Mboten nabuh ning iso. Nggih. Lah, ya kuwi pakmu aja ming ngetar-ngeterke tok kon melu nabuh. Oh. Enjuh mulang sinden kok ming ngetar-terke ae. Melu diaturi melu, Pake. Ora mung gulungi sabuk setagen ae. Nah, weh, melu. Apa iki? Timbang lek sawiji. Yo. Cahaya aku ngenteni. Terus dibandingkan dengan yang dari Amerika. Ayo, Megan. Ya. Marang Mega. Ya. Marang Mega. Oh iya bener. Loh. Sebentar. Oh, lah keterangane wong iki lalen. Wis kandha urung. Mula ndek ben wis dilungi barang kok kula dereng. Walah, kan Megan. Itu bisa di Inggris kan, Meg? Oh, saya belum bisa. Oh, belum bisa. Belum bisa. Nek sing di Inggris kan ki apa kae? Kamu. Yang bisa di Inggris kan? Iya. Oh, yang bahasa Jawa jelas belum bisa semuanya. Iya termasuk bodoh kamu. Kok bodoh ya ora urung digoleki kok. Monggo.
warta nireki. Oh, nggih. Kabarmu ini. Ngerti? Artinya itu wartani reki iki kabarmu. Warto itu kabar. Kabar. Reki itu ini. Warta niro iki. Berarti didadekke siji wartani reki. Wah, mumet padahal. Ya mumet pancen bahasaku ki angel kok. Meleset sithik ngono wae ndrawasi kok. Rumangsamu piye? Terus jansiku eling sing tias iki ngopo iki? Ora enak-enake wong lungguh ae. Balik meneh menyang genduk Yuli. Nimas ingsun prasapa? Yuli, ayo Yuli. Aja mengeling-eling bapakmu ae, ayo. Ndang muni yo. Nimas ingsun prasapa? Lumeri, suarane lumeri. Sinak nang bumi He aoi o. Langit Ya, aku gurune ngono wis ora takur biji 10 wis. Pokoke 200. Ya wong agek kelas 2 wis kaya ngono sok ben nek wis lulus kelas 3 ndak kaya apa. Ha wong agek kelas 2 wae wis kerep ora mlebu mergo nyinden ki terus sok ben nek mlebu isi terus kaya ngapa kuliahe. Yuli, halo jujur ya, nggih kowe ben-bengi kan nyinden. nggih Dalam 1 bulan kowe mesti kowe enek sing bolos ping pira? pinten nggih Yo. mboten no Ngaku. 1 bulan Ya. 6 kali. Wis ping akeh banget. Ah, ya strondolo kuwi. Ya, kuwi resiko lho ya. Nek kira-kira ora malam Minggu utawa malam Setu sing kira-kira dina pendek aja mbok tampa. Sing bener kaya sindenku uul kae, kuwi bener. Geleme nek malam Minggu tok. Ngono, mlebu ki kudu ngono. Aku yang ngono. Bojoku tegas banget. Sedina ora mlebu aku seneni kok. Hitungane iki apa iki? Ayo Mike Megan. Mek, kamu tahu? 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 Penggemarmu lho, bapake sing pambiyakan adik lho, ngono ae. Oke. Ae sing lenggah ning kono kae kabeh. Oke. Kae kuwi sing mula ngantek le lenggah ngantek ning kono iki. Ya, kuwi nyawang lehmu nyinden kuwi. Ya. Sing penting iki sing muni lak kene perkara sikil buntung ki. Wah, sikil buntung. Ini harus dimirengke suarane. Gage, nyindena. Umpama kamu besok
tidak diberi upah oleh bapaknya itu mau enggak? Mau saja. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ya, sukses ini Tapi ya. tadi ada telur di situ enak sekali. Saya mau itu lagi. Loh, telur. Telurnya tadi. Oh, telur, Pak. Ndok. Senengane ndok. Ndokem Dokem itu apa? gramudenge ndok. Ya besok lagi biar dicarikan oleh bapaknya itu ya. Ya, itu khususon diaturkan pada bapak. Ayo. Monggo. Ayo, Mek. Monggo Pak Salikun, monggo Pak Tarmuji, Pak Radi, Pak Juwali, Pak Agustono, Pak Suparwi. Monggo. Ayo Pak Kun. Lentang. Heyo aon. None nanonane nong nane nanonane nanonane no. Wah, upama wong pendek ngene iki terus entuk wong dhuwure kaya naik ngono kuwi terus kepiye? Upama Sabto Gareng terus entuk karo sinden Megan ngono terus kepiye? Ya upamane Megan ki dedeke sak aku iki terus kowe iki ya gur sak Sabto kuwi. Lah kuwi nek serimbit ya gur ngene no, tangke ngene lho. Oh, ora menyek oh. Wong apa kaya ngene oh iki pamerdini nyang wong wadon gemati le. Aku dadi wong lanang sing tanggung jawab le. Aku iso ngopeni kulawarga ora kok wong wedok takon golek pangan dhewe. Mesti tak golekke pangan. Ngopeni Mayangkara ya oleh dhuwit. Ora kitang 50-50. Iya. Ora kitang dadi penghubung. Mek. Oke. Megan. Heeh. Nah, siapa yang mengajari kamu lagu Yen ning Tawangono Lintang? Belajar sendirikah? Tidak. Yang mengajar saya ini Nyi Supadmi. Wow, Bu Patmi. Wah, kuwi padha seniore karo Bu Yatmi itu sama. Itu sama-sama pesindennya almarhum Kinarto Sabdo. Bu Patmi itu dulu juga nyindeni saya dulu. Sebelum Bu Yatmi ikut di Mayangkara, dulu Bu Patmi. Rumangsamu piye? Dulu pernah ke sini kebakaran ini Bu Patmi. Oh iya. Pak Narto itu tahu? Kalau rekaman
gending ataupun wayang itu kalau Bu Patmi tidak datang itu ditutup, tidak jadi rekaman. Apa iya? Wah iya. Itulah orang itu kalau sudah kepangan cengkok. Kepangan cengkok iki piye ya. Sudah tertarik kepada cengkok sindenan seseorang itu wis direwangi mandek ndalan ora apa-apa. Pokoke ngenteni nganti sak rawuhe Bu Patmi, agek diteruske meneh. Lho kuwi. Ngono. Padha mayang kono kuwi rekaman iki. Anggere Sabtu urung teko. Ora dadi. Engko ora enek sing ngubungke. Oke, Mek. Oke, teruskan dulu. Nani, nang onan onane. Nani, nang onan. In the star, my darling. Wah, apa kuwi aku? Lah wong karo bunyani wae uler kambang wae diinggriske kok. Witing tresno jalaran saka kulino. Inggrisnya piye, Gong? Waiting treasure because sakingku lainen. Ya kuwi ngawur, Inggris ngawur kuwi. Sayang to happen. Wah, ngawur banget kuwi. Wah, Jan, Mek kan. Yang didatangkan sini ki kamu kok. Kenapa? Saya itu disuruh oleh Pak Kun. Oh iya. Suruh merovokasi kamu. Oh iya. Merovokasi iki piye? Wah, luar biasa. Ya kalau pergelaran di sana-sana kalau sudah diterjemahkan lembaga itu mesti bisa sambung karena menguasai sekali bahasa wayang. Nah, kamu kan bahasa Jawa saja nggak bisa. Kamu nggak mungkin bisa pakai nerjemahkan segala. Tapi yang kamu hidup di negara saya ini, ya dah. Kamu kan sudah punya anak, sama suamimu, gitu. Terus rencana ke depan, anakmu itu apa kok mau bawa ke sana? Mongko Pak Jawa, mbokne wong Amerika. Lah jenengan mau minta anak saya atau gimana? Dek ngwabrak apa anakmu? Ngene lho maksudku. Anakmu itu kamu ajari bahasa apa? Dia bisa 3 bahasa. Wah. Wow. Sik. Pak lak Jawa to? Heeh. Mboke kok priyayi kono, barat. Orang kulit putih, iya toh? Lho, kok sik anakmu kuwi terus rupane piye? Iya, ada saya, ada papanya. Oh, dadi weteng munggah kuwi putih. Weteng mudhun ireng ngono. Mungkin. Ya ora mungkin. Anakmu jenenge sapa? Sohna Inarika. Lho, apa lanang apa wedok kuwi? Wedok. Wah, wong wedok nek jenenge Sono kuwi piye? Bukan Sohno. Lah gimana? Sohna. Lah iya, kuwi iki Sono. Sono kuwi nek cara kene tegese kirik. Kirik itu anjing ya, Padahal. Loh, anjing memang. Aji Panca Sono. Lho. Sono ki segawon kirik. Kok anak wedok kok mbok jenenge kirik ki piye? Ya kirik lucu. Loh, kirik lucu. Nek ngono mboke hau. Kowe iki werna-werna. Itu bahasa apa itu? Itu dari bahasa Sanskerta, Sanskerta? Iya. Artinya emas yang indah. Sohna
Inarika. Inarika. Inarika itu Indonesia Amerika. Oh. Ya kayak kaya tanggaku kae. Sohna innalillahi wa inna ilaihi. Awas lo badang. Lho sohna kok Inarika? Ya sudah. Minal sobirin. Apa kuwi mau? Sohna Inarika? Sona Inarika. Oh, Inarika. Sudah. Artinya emas Yang indah. oh. Ya bocah cek ireng. Jare emas yang indah. Dia lumayan hitam ya. Ya iya. Tapi orang Amerika dengan kulit yang begitu coklat suka juga Pak Dalang. Tidak ingin terlalu putih. Oh. Ngono. Agak terbalik dari sini. Lah kok sing nyimpen nggonku ki coklat nek ora nek wong arep. Rek tekan ngendi-endi. Lah kuwi malah coklat banget ki. Tak tawak-tawake ra payu-payu. Oh gitu. Jadi bangsa di sana ya kan ada macam-macam kayak Obama kan ya kulit hitam. Iya ta? Iya. Nah, kalau Anda kulit putih ya jenenge campur-campur ning kono kuwi. Ning ambek wong kulit ireng ya berbahasa Inggris, wong kulit putih ya berbahasa Inggris, wong sing keturunan China ning kono kuwi ya berbahasa Inggris. Sing keturunan Jepang ning kono ya berbahasa Inggris. Iya kan, Mike? Iya, tidak tentu semua bisa bahasa Inggris sebenarnya, tapi memang itu bahasa nasionalnya, ya. Iya, jadi kudu bisa. Seperti Anda, kalau ingin laris nyinden di sini, kamu ya kudu iso bahasa Jawa. Oh bener Pak Dalang. Nek ora iso bahasa Jawa terus piye kowe kok? Saya tadi belajar dengan baik itu yang untuk makan itu loh. Yang halus. Oh, tadi. Gaklak. Oh, tadi ya. Terus? Ya kowe terus-terusno kuwi nggonen karo wong Jawa kena wamplengi wong kowe. Kowe wong kok gaglak-gaglakne ngono kuwi. Itu kasar ya. Lah katanya halus Pak Dalang. Lah aku guyon saja kowe nggugu ya karepmu. Oh. Itu guyon saja. Kalau halus dahar. Dahar. Oke. Menapa panjenengan sampun dahar? Kula dereng maem. Nah awake dhewe iki maem ngono wae ra dahar-daharke. Ya. Bapakmu jenenge sapa? Mike. David Anthony O'Donoghue. David Anthony O'Donoghue. Oh, Darwis Kateni. Darwis. Lah itu Darwis ki tulisannya lak Darwis. No, bukan, tegese bukan. Darwis ki tegese nek kene mudar ya wis. Nggih. Mula tanggaku ki jenenge ngono, wong keturunan barat. Jenenge Erland Darwis, laire ning dalan mudar ya wis. Ngono kuwi. Nah ini, loh jeneng itu Mick Jagger. Mick Jagger. Mick Jagger ta? Asline kae wong saka kene, kae putune lek mudake.